Hati sudah mati
Melasi lambung mati kae sing alon. Ini gelem. Ning kayane nek madul metengan nggih. Iya, Bu. Lecet banget. Iya, iya. 3 tahun ning tukang goreng kan begini. Dilalah kacang dilalah. Jajan nek madul ora metengan. Jajan ini kan lanang. Lanang orang kuwi. Orang Mas lanang. belum. Diriki ndelok lanang orang kuwi. Jajan ini lanang apa itu? Anggar lanang tengah apa? Anggar lanang tengah. Reso to. Oh, anggar lanang tengah berbicara berubah. Jadi nek lanang ku berbicara. Iya. Nek itu mau ngapain? Gigu. Oke, tapi di sini. Yuk, tarik.
Padepokan Mudo Taruno budaya. Para wadya assalamualaikummm. Botosane kopi ni tepung bentuk kan. Dumane sasono aja. Mandai kuwi grono to sarene. Gusti dan saya selipi. Ngopel yarane menyangkuti sak gubuk ranggona dinipun. Menyangkuti sak gubukan pemakame batama jroning Gusti Kang Ayu sasenipun. Belum urusan dupo wong motor balak wong sithik ketang idul ngalor. Ngandap lah. Ibarat iki biar sekawan. Pengen idul menonton. Wonten ing Mandora. Wonten ing Padepokan Mudo Taruno. Metrimo ning ati menyambuti kasusun. Selesai. Bel. Nurun. Merbet goreng buat harapan ini. Sasono. Ono balik. Kembali oh suci bagi suci Lakono biar pengen lekol goreng koyo bola foto kali karo boy yang dulu yang lembur hilang